Tuladhanipun ngaturi serat ulem. Kula nuwun kepareng matur wonten ngersanipun Bapak Suryayanto saha Ibu. Sowan kula wonten mriki diutus dening Bapak Sutejo sak keluarga. Saperlu ingkang sepisan diken silaturahim saha ngaturaken salam taklimipun Bapak Sutejo. Katur Bapak Suharyanto sak keluarga mugi tansah ginanjar rahayu wilujeng. Kaping kalihipun ngaturi pirsa bilih menawi mboten wonten alangan satunggal punapa-napa benjing dinten Akad Kliwon Surya kaping 18 Februari warsa 2026 Bapak Sutejo sakeluarga badhe kagungan damel malakramaken putrinipun ingkang nami Dewi Puspitasari angsal Mas Heri Purnomo saking Semarang. Mila saking menika menawi mboten alangan satunggal punapa-napa Bapak Suryayanto saha Ibu kasuwun rawuh paring pangestu ing dinten wau wonten dalemipun Bapak Sutejo. Kanthi menika ugi kula ngaturaken serat ulemipun sumangga cekap semonten atur kula sepisan malih manawi wonten lepatipun kula nyuwun ngapunten. Assalamualaikum.